to. Piye cangkepe coba. Kuwi. Mo. Arek ngakon aku, mbak arek ngakon ping pira enggak mau. Oh, lah bocah iki wegah dijak maju iki. Ya ben, gak aku nek joget-joget ngono iki kan wis ciri khas ngono. Kulinakno. Gak mau. Gak mau, aku tuh gak mau harus meniru seseorang. Alah, wong sentul gak mau. Wong sentul aku gak mau. Orang. Lala. Omong seseorang belepotan. Ya ben lah apa ta? Ciri khasku ya wis ngono kuwi rasah melu. Ciri semau aku enggak. Aku gak mau. Seseorang. Gusti Allah. Masa Aku gak mau. Semua orang seseorang punya ciri khas sendiri-sendiri kok. Aku gak mau, Mang. Es mudeng dadak ngene-ngene apa? Es biasa. Aku wis wae lah. Aku ora menang karo. Ya dirampungke tanggung jawab lho tembok. Ndak, iki. Aku demok. Lah, masa guyon ya guyon. Aku ora picit. Guyon kok karo ngrayuk telo pohong. Lah. Ya Mbak Apri sehat toh? Alhamdulillah sehat. Jan wingi mobile mlebu parit. Iya. Mlebu parit neng jalan tol Semarang kono aku wis tratapan nih. Waduh. Ngerti dheweke layah-layah karo kenake metu gedhe. Aku ndak apa-apa. Apri tetap sehat, cuma mobilnya masuk parit. Lah kena ngopo? Selip niku wonten to. Selip. Nggih. Ora dibenerke. Oh. Lah licin banget. Iya. Pas udan kok ya. Menika Jawa. Mula tak kandhani kabeh iki sing ati-ati mengenal medan. Iya, Lek. Mengenal dalan iki kok dene mengenal wong lanang. Aja mung nyawang casinge, jalan tol iki casinge apik. Nek kurang pangati-ati ya bakale nyungsep jurang. Wong lanang ya ngono, bagus casinge, atine bosok ora kurang. Bagus rupane. Sik, ora penak lho. Sampeyan muni bosok kok ngelirik aku. Ora mboten mau bosok rupane akeh perkara jangan kroco ya pancen kuwi sing tak karepe. Sembrono lho Pak Eno kok. Mboten lho yen sangat maksud iki aja mergo casing dadi ku kaca benggolong lho no. Kadang wong rembug manis kasunyatan mburine malah wo, golek wae etoke wo. Bagus-bagus ketoke pinter lambene lunyu jebulane ra gelem nyambut gawe. Sing rugi sapa nek ra wong wedok. Ketoke pengalaman. Pengalaman aku dijajah wong lanang kulino. Apa sing maksudnya untungnya tamengku kuat, imanku kuat. Ngono lho modal mau dijajah ning nyatane lho ngantek tumomo mergo imanku kuat bentengku bakoh. Mergo bingung lek arep nggunakake kuwi lho sing mergo. Dadi diadu domba sapa-sapa dibujuki ngene iki. Dadi kamu harus percaya siji. Kowe percaya karo hati nuranimu. Dadi percaya hati nuranimu. Terus kowe nek kok urung tumomo kowe nyuwun karo Gusti Akarya Jagat. Ini benar apa tidak untuk saya? Baik dalam pekerjaan, pilihan jodoh, konco lan sak piturute. Mata terutama itu jendela hati. Loh, iki ketok banget. Wong lanang bagus cerongoh karo wong rapate apik ning wonge tulus iki kudu ngerti. Nek cara prejengan kowe ngono kuwi piye ya, Lek? Wanita setya. Setia ngugemi jati dining wanita bekti marang garwa. Wih. Nek kok sakjane rung ndek bojo? Tak do larang kok. Harga mahal iku rasa kemrungsung. Kok digolek nek didol murah langsung payu. Lah jarine ming 20. Rak 7 tahun kepungkur saiki ya mundak to rego SPP kok 20. Ha ya saiki ya 30 wis saya esuk saya murah. Sing penting hati-hati ya, Nduk. Sesuk nek mangkat ora usah mepet-mepet. Iya. Gimana awakmu? Dilonggarke lho Mbak Apri. Kula niku arep mayang jam 10:30 ning nek ado ning Jawa Timur, ning Jawa Tengah niku jam 4 wis tekan nggone. Lho. Ngoten. Aku ya ngono. Wayangan jam 10 jaman wis tekan nggone. Oh, nek April niku nek Mimin niku wis kondang. Malam mayange malam Minggu, niku wis malam Setu wis teng mriko. Tetek sik.
golek tambahan kok. Suci kesucian Nggih. iso njaga Kehormatan. Jak golek mangan dhewe. Terus iki tembung sing didemeni dalang ora gelem ki dalang sapa aku tak Dalang endi? Dalang kerusuhan. Kuwi dalang kerusuhan ra gelem nek. Lah kuwi ngendi sing asale kok ngendi? Heh? Kok ngendi? Ya aku ra wilayah nek wilayah engko nak dhewe ndadak iso dianu Heeh. protes wong kono. Ya piyayine dalang kondang, lagek mumbul-mumbule, subscribe ya luar biasa. Lah ning ya wis piye lho. Ra itu nyebut nek inisial lho itu penyamaran nama baik. Ning tak kira para pamerja semudeng sapa. singkatan jenenge wae singkatan Aku ngerti. Heeh. Ki bendal mesti. Andreas mah wis ngepuk-puk bokongku wae nang pondokan kono. Pak Andreas iki jek enom jebulane. Enom bagus, aku seneng jane lah. Ngepo-po bokongmu ora kapusan to. Lah ngapa? Bokong ki lumrah nek ditabloki mak plek ngono nek Heeh. kuwi koyo ngebuki kasur ki. ya Mbak Apri niki nawalane diasta Angsi, Nggih, mangke. Nyapa kowe iki? Sing diundang kowe lek kon maca kowe lek kon nyanyi kowe lha aku ngopo? Jenenge ra itu apa-apa kok le. Pak Jenenge kono, Lentu. jenenge apa? pripun Sing diundang niku kedahipun Mbak Mimin nggih. lho Lek dipilih kowe kok. lah niku tulisane rame ngapri tok to Nggih niku lah kur aku tok ki Lek. Ya kowe tok ya wis ya ora apa-apa, tutuk-tutukno karo kono. Lah cemburu. Ora masalah, jenenge Pak Andreas Wicaksana sing lagon gampang-gampang kowe engko sing berbobot aku ra ngono. Contone apa? ya ngusungi watu Lho kuwi sanes lagon ayo Nih, nak. Paping Gunung, Mbak Apri sing bawa, Mbak Mimin sing jengglek. Oh nek ngono ra ya cetha. Iki sebutan nama wis cetha lah keterangane. Oh keterangane ya cetha. Nah, lala 100 ya Allah. Mboten pareng nyuwun nggih. Nah, Bude Mimin iki arep andilakan mobile Mbak Apri kan rusak. Aku disokong lho Lek. Oh tak sakong 200 aku ngono. Moko entek 50 juta. Ra apa penting wong slamet. Tak gawake ya Ndok mendak salin dalan. Jenenge cah enom ki rak pipingane koneko nek kaya kula rak wis ra neko-neko satu jalur positif. Ayo gakin ini. Saben bengi nyawa ko Mbak dimatke le Nek tenan. biasane kae langsung aku mumbul guys otomatis jeleng ngono ya. Baleni, ayo, ayo. Baleni pisan engkas. Kanca-kanca monggo, encik wonten chemistry pun kalian Dedek Mimin nggih. Monggo. Nyuwun karo Mas Mantri sing apik. Mas Mantri, ya wingi jagongan wis empat mata kok. gelem ya. jagongan ro kowe iki mergone ora sadar kok. Entek 2 gelas terus jagongan mbak aku blenik. Pas wingi ning brintik wingi lho. Aku disusul ning kamar mandi. Oh, arep ngopo? Ngopo? Hah? Ngopo? Halah kene kono priya diwasa kene wanita klina dimangsa ra ya wis. Candhaane cetha to. Ayo Mas. Nang, yo. Nang Tenan lho totalitas lho. Sengit aku gede ngerti aku kira ora jantung lho, sengit aku. Yo ngapa? Lah ngaget-ngageti lho. mbok modar mbok emeh nek kaget ki sing digoceki kene apa gocek yo kene Lah kene ya melu horek ya. Wong wedok ki kandhan kowe percaya nyen sewu lho nek gelem do ngakoni lho. Heeh. Wong wedok guyu, lek guyu kan lambene. Heeh. Ning iso metu liyane lho. Lho wong wedok nek wong lanang ora percaya. Bertundus komoh kene iki lho aku tau nglakoni dhewe. Aku ora nyunjuk siji-sijine aku dhewe lho. Kene guyu ngene iki iso klebes lho katokku jaman dhisik. kowe gek apa ya Lek? Heh? Apa? Ya mbok kuwi. Alah. Yen memajang hameng karo jana
lah. Hup. Nganggo trisik barang. Kagur mak klutik ngono. Coba. Piye? Ikan kebersamaan. Nek seliramu le mumbul. Ning aku rasa nganggo sirik Rasa nggo ngene sirik ya. kok. Kok sirik kok trisik Oh, kok sirik. Coba nek api sik api. Apri sik mumbul. Ya, Kowe Mbak. kopokan to, Pri? Oh, lah apa to? Bu, iki jahitan. Oh, bekasnya jahitan wingi. Kok kopo? Ya ora kopo. Ya apa? Ludiro Karno. Yen memajang mengkara Kowe. janar kuning. Ya. Nah, penak toh? Gene ya penak ya, Pri. Nah, ngono kuwi tergantung amal dan perbuatan kok. Ono jeglek kok hubungane amal perbuatan apa jeglek kok ono hubungane. Kanca-kanca warga laras. Menika Dedek Mimin lho. Iya. Gelo lho jenengan. Angel lho golek selane Mimin karo Pak Sino iso plek ngono ki kangen lho. Jangan sia-siakan kesempatan emas ini untuk mengiringi Dedek Mimin. Ya, Ayo, monggo. ya. Kembang wae watan. Ya, ya. Sandangane gogrok kabeh. Untung mung kono lek gogrok. Rumangsa kok kita ora tuk-tukane lho jane. Lah kok tutukane piye to? Kok kaya wong arep payah sirik-sirik ngono. Alah. Guna Yo, mumbul, Mbak. Iya. Iya. piye lho wis disemangati kok. Pisan kas ya. Jangan kasih. Siji. Iya. Wes ben ora ana banci lempoh. Kapokmu kapan ke jarikmu suwek. Wong wedok kok nganggo gitimen lho dong digeguyu ki. Tapi ki dikandani. Kok ya pandangane ki yang lain ora pandangan nang kene. Abang ya weruh kok ya. Bu Prasiwi, halah kok koyo nang omah ngono. Ya, rumangsa kes munggahi. Ya Allah, rekoso nih. Kanca-kanca aja nglatke lho aurat lho. Nesu. Sing tak eman ku ora awakku, nek aku nduri tuwa. Lah apa nih? Sukino iki lho 5 sasi. Alah umat meneh. Kok ora ono wong iso ono wong ngirimi anu katok bayi barang lho, Mas, penyanyi menika. Sapa? Penggemar fans Sukipan kalih Sukino mereka pun dikit urung genah jenis kelamine agak Sukino kan mesti lanang apa wedoke to. Ning pilingnya mereka lanang nggih pun tukoke katok lanang. Ku nek kira-kira Sukino iki bobote kecilin mah dienggo bapakne sik wae. Apa ya sedang kowe iki kok. Ya mek dicoba sik dadi penggemar men seneng dienggo dipoto niki lho bahwasanya kirimannya sudah saya terima untuk menghormati sing ngirimi hadiah wau. Ah iya wis lah. Dienggo bapakne sik lho. Meng tak nggone. Nek gegeden ya dienggo pakne karo mbokne denteng-entengan ngono. Engko tak nggone ning kudung kan sirah terus aku tak video. Madang. Ramadang. Clear. Ngapus. Ayo nak. Pacitan seremi luwes kabeh ya. Waduh. Kemayu tenan. Wis. Aku wis ora ketemu pirang-pirang minggu kok rumahku mundak kemayu lho saiki. Napa-napa kula pol-polke dina niki kebaya anyar, jale anyar,
Iya anyar kabeh anyar wis kabeh. Pamriye ben ngopo? Ya men ora minggu dalan. Sopo? Didepi bojo ayu esuk minggu dalan meneh bojo letek apa ora akhir. Marake. Sing mbok nerki sapa ta? Aku ora nyebut jeneng. Nek nyebut jeneng ki kok pencemaran nama baik aku iso dituntut. Sing penting sing rumangsa setahun nindakake ngono wae. Iya wis. Ira doloro ning ati aku disedunekke letek. Ora nuju. Udan Ya mbok genti Mbak Mimin. Panas udan. Bedak lho Le. Pedokno. Panas udan. Wah, ya bekas sinden internasional. Ora kudu nyoro, ora kudu banter terus. Kadang lembut. Ora kudu banter terus. Dadi Tebal tipisnya. ning kuping iki bising tadi. Iya, iya. Ayo barengane Bu Chandra Lukita, Bu Tantina. Bu Tantina, Bunga Tira. Lah niku pun almarhum sedanten niku. Iya. Udan panas. Aleng-aleng. Dadak nganggo ngono ki nyapa? Teknik lho. Nek suara apik sindane Pak Seno kurang apik apa? Kabeh apik. Ning kudu duwe ciri khas. Oh. Lho, apik ra duwe ciri khas yo kalah karo Ana Pertiwi, kalah karo Anting. Ciri khasku nggon ngono kuwi mau pancen ngono kuwi. Nah. Cengkok kemepruk ya Bu ya. Semua punya ciri khas ben mudah dikenal. Dalan ana. Panas yo paling cepet. Ciri khasmu tokno. Panas udan Nek kudu cengkok kuwi. Lah apa? Kuwi wong kebelet nek kuwi iki wong kok. Anu kolaborasi kok kebelet karo cengkok kok. Aleng-aleng. Aling-aling semono. Aleng-aleng. Kurang dhuwur. Aleng-aleng. Dhuwur ki menek oh. Aleng-aleng. Kok gur aling-aling kok komet lho iki. Anu aku ora tau aling-alingan kok, pri langsung mloho. Ngono kok tau alingan. buat. Caping. Capeng gunung. Suaramu apik tenan lho Le. Aku seneng tenan nek ngrungokke suaramu ki. Sok cantik. Lah piye ta kagum terus. Mbak Yuni agak arep latihan sithik diganggu. Lah wis apik mau banget, emas rung metu kok. Yo bek tutukno. Wes kowe wae gage. Suara lanang pri? Suara metu suara lanang to. Yo. Rasa hisin. Ya ora. Sida Le. Sida. Yo. Nadyan wadon sarato. Nyapa? Ora apa-apa, apik becik-becik, Lanang. Terakhir Mbak Mimin suara lanang coba. Inuman. Henumane banyu bene. Tak ngene iki ngapa ta Le? Ora tanda. Terinfluensa olehku. Apa? Terinfluence oleh panjenengan. Maksudnya piye? Terpengaruh panjenengan. Oh. Kan sering kumpul ya Rama itu toh. Serawung iki lho, serawung nek kumpul identik dengan hal yang nek serawung rak untuk hal positif. Ayo nak. Dek cuman berjuang cerkelingan anak lanang yen aku peni ning saiki ana ngendi Jarene wos menang keturutan sing biyen nate
Sinden kowe kabeh do mendukung karo sampeyan kok. Semangat luar Sing biasa. semangat. Wating koyo nonton bal-balan. Lek nyenggak iki lho. Tur nuwun ya, Nduk. Mensupport Mbak Yune. Soalnya aku ngunduri tuwa seliramu dadi sinden sing kondang, aku tak melu ndonggake kok omah. Arep nonton mestine aku tuyak-tuyuk to, sok mben. Ya nek tekan tuyak-tuyuk. Sithine jeru lho. Ya ora nek tekan rene maksudnya kanggo tuyak-tuyuk sehat terus ngono. Aku paling terbayang nek sampean Sok manja. ora sok manja kaya ngedep kebo. Kok kebo. Ya nak. Ya. Sampun. Sampun. Tak kulai wangi ya niki wau. Kok ndaftarke iki? Apa? Kulai wangi ya ora mengapri dhewe. Meng bawa rong padha kok ngewangi lho. Ya ora apa-apa karang ya sepasang kok ya mak iya. Badhe matur kalian Pak Andreas sekedhik kemawon. Napa? Kula wae dumugi transit lagi arep nyokot sate siji mriki pun limbukan dados sate sing dereng badhe kula maem wau mang bungkuske betake plastik kok goleh-goleh go ngomah. Bares mawon kula Piye lho, rung iki? sida bedang, rung sida mangan wis limbukan terus aku kepuntal-puntal saka transit kono. Timbangan wis badhe mang bunteli mang genepi kamu agak 5 sunduk 10 sunduk men rodok murwat. Lho wong sing prasaja daripada grenengan. Lho aku adoh-adoh anu tekan Argomulyo nang ngene Pak Andreas ning kono ra kopen. Lho malah dosa to. Mang buntel kemawon Pak men padha padangi. Sak enak to ngoten niku. Mbok ora ngisin-isin Nah. kita. Lho, kula wong wedok sing transparan ora kulino ngomong ning mburi sing ra bener niki langsung kula Lho nek kowe kebutuh sate iki matur karo Kamas. Lho, waduh, Kang Mas lho. menawi satenipun Kang Mas niku benten kalian satenipun Pak Andreas. Bedane Benten. apa? Bedane apa? Nek kae sak 10 tusuk, kudu 10 tusuk. Heeh. Nek panjenengan setunggal tusuk mawon kula sampun kok. Iki piye to iki? Iki piye? Gak aku pri kono mancing tusuk aku terus meh Ora, aku ora mancing aku muni-muni Kamas ngono kok ya. meh kepancing aku gak aku cakep mimin. Nggih. Ya, Tin, langsung wae. Rasa urutan saka kene-kene langsung ki kersane gubuk asmara. Ya. Kebutuhan langsung tak dikasih. Tur wong ngersake lagu ya dijumbuhi karo penyanyine ya. Lah penyanyine piye Lah to? mau caping gunung kowe, kulino prihatin sing jenggleng aku. Gubuk asmara. Gubuk kita identik rumah kecil toh. Rumah kecil gak dienggo asmara lah. Muka-muka sing ngono ki latin dadi. Sing hihi piye to? Nek bupras ya ora mungkin. Wis mungkur saka kuwi bupras saiki wis gak madhep ngulon. Saka kake Mbak Tatin iki. Nah, Mbak Tati niki bagiane. Pun nggih, Pak. Nek Elisa ya ora mungkin bisa bocah sekolahan urung mudeng ngono-ngono kuwi nek Tatin kuwi sing lanyah itu isan. Maksudnya piye? Anu nggon Aku gubuk kan. kulino nang gubuk kenapa piye? Jare wajahmu ki identik nggon gubuk-gubuk ngono ki, Mbak. Jare ngene, mau malah SMS aku jare raimu kaya gedhek. Ngono. Kok iso? Lah nek Sapa sing muni sapa? Nah, kae lho. lho Bajine nek tuwa kan. gubuk itu identik dengan rumah kecil tapi tidak terlalu istimewa. Umpama pagere utawa temboke gedhek iki wis sewajarnya. Lho apa kleru nek gubuk iki gathukane gedhek. Tur ndure dong mesti gendeng. Terus Lho. aku maksudnya kok njuk nih kulino nang gubuk iki kulino apa? Nah, aku yo Jenenge maksudnya. ngene, kowe iki kok manuk to? Maksudnya piye dijelaske? Jenenge gubuk kuwi ngene lho. Lho. Piye? Aja sok negatif thinking. Gubuk itu kan rumah kecil. Iya. Lah, iso ndek omah apik mergo saka omah cilik. Isoe mulya kudu laku utama tapa brata prihatin sik. Nek ujug-ujug lahir kowe dadi anak wong sugih ora ngalami rekoso, manakala kamu jatuh kamu sulit untuk bangkit. Ning nek kulino rekoso dhisik, manakala kamu tergiur utawa griyel utawa uripmu rekoso, kowe ora bakal kaget, kamu mudah untuk bangkit menjadi pribadi yang kuat, kokoh, bakoh. Lah nek kuwi bener. Lah ya Nek bener kok mau kuwi. muni Tatin kulino nang gubuk ki maksudnya piye? Aku mau krungu ya ngono ki. Apa sing kulino iki nek ya jenengan ta ketake ngakerep nganggo mantel barang ta? Lah Kak. Oh apa ora? Kok tekan
nganggo mantol kuwi ra wis modern. Zaman semono ki mung anu lambaran suket tok. Kok dadi aku sing kulino nang gubuk lho. Dadi kowe dhisik lambaran kene no. Bagor brand. Wis nesu. Oh iya iya. Aku mah dipadake anu sinden Bagor brand wis wegah. Apa? Aku mbengi ngrungokke streaming nongko blonyoh. Gara-gara jenengan lho aku dadi Bagor brand iki. Ora apa-apa, malah trending ora. Trending piye? Tur ya murwat cocok kok cocok. Menapa Bagor brand ya Kok cocok. iso? Bagor brand iki pada pakan apa jel? Tapi ya padet berisi ngene iki kok ya. Ya ngono kuwi ya, terus lodok bolong-bolong ngono kuwi ya. Anu jenenge Bagor brand nu. Semangat Mbak Tatin, si rasa nesu. Ora, aku jane ora arep nesu ning jenengan iki saja enek karo aku kaya kepiye ngono lho. Aku kesaing, nek rupa ora, rupa tetep ayu aku. Lah sekesaing mergo apa? Kesaing piye ta? Kalane aku nek nyawang Tatin ki marai glegeken, nek nyawang aku ora kuwi lho bedane mung. Ora, tak bahas meneh saiki. Kok glegeken mergane nyawang apa? Modar ora kowe. Nyawang apa? Ora nyawang kowe ora glegen nggonamu dadak diperes kok. Kae. Endi ta lek sing marai glegeken ki jane? Apa ta? Apa lho? Apri nek di tepi kaya ngono kuwi wis dadi panut. Ora padha wae kok. Ora kabeh ndek dhewe-dhewe. Heeh. Semangat ya Mbak Tatin. Iki wujud tersungguh karo sampean. Nek tresno kudu ngono ya. Ya kudu dielingke babagan kebajikan. Nek gubuk itu identik dengan wong sing paribasan kulino prihatin rekoso. Kowe caping gunung ki ra nggambarke para tetanen, para petani bahwa Indonesia menika negara agraris, perjuangan. Iya. Ayo saiki nyanyi pamuritan gubuk asmara, rasa gampang nesu ndak cepet tuwa. Kon nyanyi nang gubuk. Yo nang gubuk ya Lakune kena. Gubuk asmara. Nek didet yo nang lusmen lah nek pamane didet. Kowe iki tekan ngendi Lek? Lah kok nang gubuk kok nyanyi ya sakar. Nek ngundang ki ning lapangan ya nyanyi ning lapangan, nek ngundang ning gedung ya ning gedung. Nek ngundang ki paribasan panen raya ning sawah ya nyanyi ning gubuk ya ora apa-apa, gumantung le bayar kok dadak tekon. Nesu lho aku. Kaya seniwati agak iki sore. Modar ora wis rame iki. Kaya kok dari Pak Seno ki agak kowe iki sinden bakune Pak Seno lho, bocah wiyata bakti lho. Ya ngapa lah piye? Dadak tekon. Ya wis ora. senenge. Mbok senimane sing manjing ajar-ajar. Ayo. Ditanggap ning kecamatan ya kecamatan kantor bupati ya bupati ditanggap ning sawah ra masalah seniman sejati Iki kok. ora dibingkem lambene ngene iki. Kok tidak karo si domong kok wis di nyun sewu ya Mbak ora tegas kuku keminter. Pertanyaan jan ki pertanyaan bodoh. Loh, nek jenenge ora ngerti. Le nyanyi dadak ning gubuk. Lah ning gubuk kok ning leleran yo sak karemu kok dadak tekon. Ah gumun lho. Pertanyaannya itu pertanyaanmu terlalu jongkok. Mau sing muni sing aja nesu-nesu sapa kok dadi saiki nesu Gek kowe. makres lho to, gek makres. Kebangetan saking ketulmu. Nemprot. Cara mana kowe iki nyotakne? Kowe cara mana akimu ki landhep dengkul, ngerti ra? Lah ngapa? Ya ketul kuwi ra nyandak-nyandak. Ketul kowe iki ketul. Ya ngono nek landhep ya lara. Saiki kowe iki tidak bisa memilih sapa sing nanggap kowe. Lah terus kan Dipapanke ning gedung pertemuan sing ber-AC ya matur nuwun. Ning lapangan ya alhamdulillah. Nek nanggap panen raya ning sawah ya ora apa-apa kok dadak. Lah nyanyi gubuk, dek gubuk. lah nek aku ora ngerti rak ya takon lho. Nang gubuk Mak tatar mulai jenengan iki. ngapa ora usah urusan ngono kae? Loh, kok sik kok ora urusan raku piye? Lagi aku urusan ngene iki lho. Oh iya iya kono. Tandangi tintan. Apri sini. Wis. Wis gage. Wis ada padu. Tangane nyawang wong padu. Ah iya. Kang Mas, sampun mboten kirang-kirang kula bantu panjenengan lho. Bola-bali nek golek sinden ki lenatar men kula sik. Engko nek kira-kira lolos lagi tak jek golek dhewe to dadine kaya ngene iki. Ngisi-sini pakliran panjenengan. Sauri Mbak Tati. Nang sini-sini ngapa? Aku gur takon lho nyanyi nang gubuk nandi nek udu ya wis udu kok ngapa dadak nesu-nesu iki ngapa? Arep nang gubuk karepmu ning pos rondo karepmu. Lah terus piye? Kang Mas. Apa? Wis gage Wis tutup. terus. Wis. Malah do pijetan ki lho. Jan. Pengen pijeti ra? Mbok ora kono itu Pri. Aku sing mantan LC ora kaya ngono lho. Apa tah? Apa kuwi? Alah aku tak fotoke akuarium sing mamerke pupu kae lho. Kok pahamen to Lek? Ya paham wong alumni. HP nak nang kene iki. Alah.
Ora lek Ora nggone ora cukup. Niki men riki ora samrono. Rung mari barang arep tumindak nista. Kok gur nyandeng kok. Suaramu. Apa-apa kira duhake iki ora etuk. Ya, dibawani. Iki nyanyi nang endi le nyanyi? Aku Lho, mesti takon nek iki lek. Tekon lho, tekon sanesku. Ingkang kinurmatan Mbak Tatin. Injih. Gandeng menika didamelaken panggung ingkang luar biasa. Nggih. Anggenipun nyekar wonten pepanggungan menika. Inggih. Ngaten Nah, yo sekeca. nek nek omongan ngono dirungokke kepenak Sampun, mangke mboten sami terang malih langsung nyanyi bawa nggih wong ayu. Nah, ora pareng nakal, ora pareng rewel. Ora sajare Engko nek kira-kira ngelak nenen ya. Delok sih. Kok nenen. Kok Mbak Tatin kok mbok tawani nenen kira ya kleru no. Kowe iki. Lho nene kaya ngono kok. Maksude kan aku sing bangsan expired ki tak open ning kene, tak setirilke meneh mbok menapa ana yoga-yoga ngersake. Jenengan ngandut ta? Ngandut. Sapa sing lanang sapa? Ya engko tak lutre, ning ketoke kono. Kono berarti ya doyan, Pak. Apa? Jenengan Aku pepet to. Meteng. Aku entek anggur rong botol kan. Mbokne Sukino kuwi lho. lah piye? Meteng mangsasi sikile wis metu lho. Endi to? Endi sikile? Kok sikile limang Kudu sasi kok sikile. sikil ya, Pri. Lah napa? Jempol. Jempol kok dawa lho. Kudu jempol. Iku susah mbokne. Usus kok cenanangan. Ayo Mbak Tatin. Ayo no, Tatin. Aja nesuna ndak cepet tuwa. Jempol kok mulu cumbune. Kenapa, Pak? Ora apa-apa. Omong apa mau? Ora apa-apa ora omong. Jempol kok ngapa? Ora bayi kok wulu cumbune oke. Nyingkar. Nying. Apa lho Mbak? Ora apa? Kowe aja mbayangke jempol to. Guyu kowe nek mbayangke jempol. Ya Mbak Apri nguyu wae lho aku dadi. Yo iya Lek ya. Nyingkar nyingkur Kepang bodolan rambut bu. lah iki apa hubungane Saiki wong golek bodolan rambut wong adol ember-ember bocore nganggo musik ngono kuwi lho, campur sarinan lho yo an. Ngono kuwi mau nggih ngoten niku saiki distelke tip. Dodol perabot ngono kae. Embel bedah panci borot kula tumbase. Kapur barus bu. Lah kono dhisik ider ngonoan. Aku isih bejo. lah napa Nek ketanggur sing dodol obat ya batu mau tinggi batu roek. Napa? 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 Obat apa Mbak Tatin? Batu rek. rek Batu rek. batu piye Mas? Ya. Wiwi pane nyingkar nyingkur lingsem yen mutan lelampahan kang uri tresna tulus nadyan ing gubuk asmara Ya, mangga. Yen liwat aku kelingan. Monggo. Yuk. yen liwat aku kelingan gubuk kae
bengi iki luar biasa, Mas. Mbak Mimin totalitasnya luar biasa. Apik Iya. tenan nih joget kaya Lah ular guyon keket anu ya. joget tok ger apalane ger ngopo ger Lah itu aku tuh ekspresi jati dirimu Bener. sampaikan. Sik. Piye jogete tatin piye apalane piye? Ger ngene ger ora ana gerakan tangan ora ana ger ngene ger uga kaya ular keket iki ngopo? ora lah sing kaya ular ki jenengan lho. Ya pertama 2 kali 3 kali oke lah. Lama-lama monoton. Bahasa kamera wong nyutinge bosen. Dadi Bener. lah kowe ekspresi piye yoga-yoga men betah meleki piye cara tantangan. Kritiken Mbak Mimin. Piye carane gawe yoga-yoga semangat, Ah. memacu adrenalinnya kanca yoga-yoga ning ngiringi. Dadi Contohnya ana sing Ya, ngono kuwi lho. Mbak Piye Tati coba kok nyoba. Praktekno piye? Dadi aja mung apalan. Kalau gerak. Elek contohnya ana Mbak Tati. Kendange Mas Heru ayo. Kendange tak tung tok gendang yuk. Nen. Oh. Loh, ada. Ayo Mbak Tati nek ngaku totalitas ya kudu ora kena kalah. Gerakan ngene. Oh, Ekspresi wajah juga harus menyesuaikan. Coba luwes ning ulatmu buket. Lho, dadi Ya. mimik wajah Joget ngono iki ben ngapa? ben kanca yoga-yoga betah melek semangat. Ora ingin raku. Dadine aku mbok arep ngayang-ngayang Lah kowe monoton, mula gaya ku aja monoton. Lah kon kepiye? Oh jumlah yoga bojo nek karo monoton ya wegah kok yoga. Apa nek ngono kuwi nganggo geget-geget ngene-ngene bareng. Yo nganggo. Piye cangkepe coba. Kuwi Mbak Tati kok nyoba lho, kali. lagu namanya Gubuk Asmara. Heeh. Menceritakan tentang keindahan cinta melalui gubuk. Kan cinta lagu asmara nek lagu sedih ora mungkin lagu yang kaya ngono. Sithik ae to, Lho, Mbak. Gak mau. nek lagune sedih, luntur apa wong kepedon terus yen luntur Grantes. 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 Iki Gubuk Asmara lho. Emoh. Arek ngakon aku, mbak arek ngakon ping pira enggak mau. Oh, lah bocah iki wegah dijak maju iki. Ya ben, gak aku nek joget-joget ngono iki kan wis ciri khas ngono. Kulinakno. Gak mau. Sembrana. Iki aku wis mbak ajari apa kae? Wah, angel. Aku tak mau. Saiki kok joget ngene-ngene ya. Mumbule angel iki, mumbule angel. Apa ya Ben? Ya ampun. Enggak mau, aku tuh enggak mau harus meniru seseorang. Alah, wong sentul gak mau. Wong sentul, aku gak mau. Orang. Lah. Omong seseorang belepotan. Ya Ben lah apa ta? Ciri khasku ya wis ngono kuwi rasah melu-melu. Piye wis mau aku enggak. Aku gak mau. Seseorang. Gusti Allah. Masa Aku nggak mau. Aku Semua nggak orang mau. seseorang punya ciri khas sendiri-sendiri kok. Aku nggak mau, Mang. Es mudeng dadak ngene-ngene apa? Biasa. Aku wis wae lah. Aku ora menang karo. Ya dirampungke tanggung jawab lho tumbak gimana? Mbak, iki Aku demam. Lah, masa guyon ya guyon. Aku ora picit. Guyon kok karo ngrayuk telo pohong. Lah. iki sadar ora? Iki sadar ora? Ora. Apa jenengan ngesak? Kok sik? Ngesaki telo apa? Aku mbek Pak Seno. Hah? Gojek nyon sewu sok gojekan sok nyek-nyekan. Tapi hanya nyon sewu. Kok sik ayo Hanya dene? lewat mulut. Tak jelaske. Ning nek gerakan durung tahu lho. Durung tahu Pak Seno karo aku. Ranyak ngono-ngono ki durung tahu. Menghargai aku banget Pak Seno. Menang, cike. Ben jelaske olah TKP. Olah TKP. Olah TKP coba. Aku ngene. Posisine ngene. Ora, kowe mau nang kono, aku wis nang kene, ket mau nang Yo kene. kowe kok kene mlaku Terus rono jenengan mau. rene lah sing marani sapa? Posisi mau sing rayuk kentangku kowe iki. Wis anu kok. Ono Ora paling tatin ki penasaran, Pak. ora sengaja lho, Pak. Wong aku wis nang kene Eh. kok. Lah dhek marani lapar opo? Aku sing saksi mata. Oh. Kan dada ya? Ora lho ngowo. Wong kuwi nek ora sengaja ki telapak tangan ki biasa Pak, Biasa, ngono. plek wis Aku mau langsung. nganggo ngene. Ora ya. Masa nganggo ngono teneh wong bengok. Rasamu piye, Lek? Ya piye kaya hawane ya dadi pengen mari terusan mrene. Apa jenengan nggawa tela ta? Ketak era-era nggawa ta? Ya engko. Ya nyetrum, Lek. Nyetrum. Ya nyetrum ning anune. Mbok aku Mbak. Aku kira
Lah sengaja lho Iki jane model kesenian apa to? Piye aku ora mudeng kok jeneng. Ayo bacot ke langgame mau ndok seragenane. Mongki ra sengaja astone Mbak Tati. Ora sengaja lho. Ayo sing marani kene kok ulah marani gebuk. Apa? Ulah marani apa? Kula marangi tangan nek kuwi mau. Kowe kudu ngene, Mbak Mimin kula nyun ngapunten kalau wau mboten sengaja. Oh, nggih, Mbak Mimin. Mboten sengaja sampun. Ya meneng masih kek ta, lagi ngomong kok kena dijak. Mbak Mimin. Nggih. Ngapunten nggih nek tangan kula lancang. Ora apa-apa. Mau ndemok nggon kene iki. Oh, mau kleru ndemok anu keris luk songo. Ya ben impas ya dibales. Ora. Iki mau ora sengaja Mbak Tatin. Heeh. Ning dikulinake luwih apik mangan yo. Aku kudu wisuh iki wis ping 7. Najis muga ladoh iya kok. Wis ping 7 Kok iki. kaya ditilati kirek. Ayo, Nak. Dik, sampun, Mak. Matur nuwun Mbak Tatin ngaturake gubuk asmara. Maaf ya lek men ya. Ya lek Lek Ora apa-apa wong ayu jenenge ya. Sesuk aja ngono meneh. Iki pas aku lagi kesabaranku sih. sing akan penonton kan baleni. Ya nek kulino ngono ku ya mbayar ngono. Wong kok ya ngrasake kok ya, mosok ora mbayar. Ekspresine iki dingin banget. Iya. Sing marai nyenengke nggon kuwi. Iya.